Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhanasut taqu rabbakumul lati khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan katsiran wan nisaa wa taqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Amma ba'du fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finar. Allahumma arhamna bil Qur'an wa sadaqa nabiyil karim. Jamaah rahimani wa rahimakumullah, kita lajengaken kajian kita bab akhir zaman. Ing sak menika nggih badhe kita aturaken mangke inggih menika tandha badhe dumugipun dinten kiamat ingkang salajengipun inggih menika tiyang ingkang paling makmur, inggih menika tiyang ingkang sejatosipun tiyang kala wau kathah celaan, kathah kekirangan lan ugi mbok menawi tiyang kala wau tiyang ingkang bodho. Bodho mboten ateges mboten saged maos utawi nyerat, ananging bodoh di sini adalah tiang yang bodoh adalah orang yang jauh dari agama. Terus nanti di akhir zaman akeh wong sing kebak cacat, akeh kekurangane, tur dheke kuwi adoh saka pitutuh agama ning malah napa kasunyatan gesang lan panggesanganipun menika langkung makmur, langking sekeca tinimbang tiang-tiang ingkang beriman, tinimbang tiang-tiang ingkang taat dhateng Allah. Nggih. Ini adalah ujianipun tiang-tiang beriman. Kapurwakan hadis saking Hudzaifah Ibnu Zaman radhiyallahu taala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan, la taqumus sa'atu hatta yakuna as'adan nasi bidunya lukai ibnu lukai. La taqumus sa'atu hatta yakuna as'adan nasi bidunya luka ibnu luka. Rawahu, hadis saking saking Hudzaifah Ibnu Zaman. Ingkang maknanipun la taqumus sa'atu, ora bakal tumeka as-sa'atu anane dina kiamat hatta yakunu, nganti ana ing sawijining kahanan as'adan nasi bidunya, wong sing paling bahagia, wong sing paling untung, wong sing paling mulya ana ngalam dunya, luka ibnu luka. Wong sing paling mulya yaiku wong sing diarani Luka bin Luka. Kasambet hadis ingkang salajengipun ingkang sesanggepetan kalian hadis saking Hudzaifah Ibnu Zaman. Hadis saking Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan la tangqadiyat dunya hatta takuna inda luka ibnu luka. La tangqadiyat dunya, lamun donya iki ora bakal pungkas, ora bakal diakhiri. Ateges ora ana dina kiamat hatta takuna nganti besok ana sing sawijining wektu, sawijining mangsa yaiku inda luka ibnu luka, yaiku zaman utawa zaman sing diarani Luka bin Luka. Tasih dipun sambet setunggal hadis malih riwayat saking Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan min asyrati saati al yaghliba ala dunya luka ibnu luka fa khairun nasi yauma idin mu'minun baina karimain. Min asrati syaati ing antarane tondo tandane tumekane dina kiamat ayak liba ala dunya nalikane donya iku mau didominasi dikuasani dening wong sing dheweke iku diarani Luka ibn Luka. Fa khairun nasi yauma idin ing wektu iku ing antarane yauma idin dina iku mukminun kanggone wong-wong sing mukmin baina karimain, yaiku menapa wong mukmin iku manggon ing antarane wong mulya sing dermawan. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Monggo saking tigang hadis ingkang sampun kasebat kala wau kita suraos menggah menapa to maknanipun bilih tiyang ingkang mulya di akhir zaman niku tiyang ingkang piyambakipun menika kathah cacatipun, kathah celaan lan ugi tiyang kala wau jahil utawi bodho karena napa? Tiyang kala wau gesangipun menika tebih saking agami. Wonten ing mriki wontenipun kalimah Luka ibnu Luka niku awal mulanipun menika setunggalipun kalimat sindiran dateng tiang-tiang ingkang piyambakipun menika tiang-tiang ingkang bodho. Nggih. Tiang-tiang bodho lan tiang ingkang piyambakipun menika saestu ngremehaken pitutur agami. Nggih. Jauh dari agami nek dikandani moh. Nah, kan sudah habis-habisan. Jauh agama dikandani gugu masih ada habatul hidayah, ini ndak paham agama dikandani moh. Utawi dipun ginakaken kagem tiyang ingkang piyambakipun menika mula bukanipun asal usulipun boten dipun mangertosi. Kanthi catetan menika bilih tiyang kala wau nggadahi tumindak tingkah laku ingkang boten sae. Nggih. Dados sing diarani Luka bin Luka niku setunggal. Tiyang ingkang piyambakipun menika boten purun nampi pitedah agami ing sahingga gesang lan panggesanganipun menika boten sae nerak anggere-anggeripun agami malah ugi nerak peranatipun negari. Nah, kalimat Luka ibnu Luka
ing dalam bahasa Arab menika mula bukanipun panci kagem nyebat hamba sahaya ngantos ing akhiripun merembet kanthi konotasi nyindir dateng tiang-tiang dungu, tiang-tiang ingkang boten purun nampi nasihat, tiang-tiang ingkang kathah celaan, kathah awonipun, kathah cacatipun, lan tiang ingkang tebih saking pitedah agami. Ingkang sok terkadang kalimat menika dipun gunakaken sok mangsa kalanipun kageng lare-lare nem ingkang piyambakipun menika tasih kirang ing bab napa kesaenan ing dalem akhlak, ing dalem moral. Nggih, lare-lare nem. Nah, lajengipun jamaah rahimakumullah wonten ing mriki dipun terangaken kahananipun hadis kala wau nggih menawi sawetawis kala wau nyebataken setunggalipun zaman tiang-tiang ingkang sejatosipun menika asor. Wong nek adoh saka agama gesang lan panggesanganipun menika mboten sae niku sejatosipun orang yang rendah, tiang ingkang asor. Kathah cacatipun sawetawis menika sejatosipun tiang ingkang ina. Ananging krana piyambakipun tiang kala wau sawetawis karana kasinungan bab perkawis perbendaharaan dunia najan to akeh cacat tumindake elek ning sugih sawetara piyambakipun saged nyepeng urusan ing ngalam donya. Dados wong ngono jarane mboten tiyang ingkang mboten sae, agaminipun mboten sae, tumindakipun mboten sae, tebih saking agami ning krana kasinungan harta benda ingkang kathah mangsa kalanipun menika saged nyepeng turusanipun tiyang kathah. Masyarakat awam di akhir zaman berkonotasi napa? Memilih pemimpin bukan ditinjau dari akhlak, dari moralitas. Terkadang ada oknum-oknum tiang sing jane mboten sae ning krana duwe ragat cukup saged mempengaruhi tiang kathah. Nah, inilah yang menjadi fenomena akhir zaman. Nah, apakah zaman itu sudah dumugi dateng kula dengan sedaya? Wallahu taala alam bisawab. Kita piyambak ingkang saged napa ngganggami kahanan ingkang wonten. Menawi menika sampun wonten pundi monggo saged kita telaah. Kasunyatan panci ingkang dipun aturaken dening Rasulillah lumantar 3 hadis kala wau menika setunggalipun perkawis ingkang saestu dados bukti kenabianipun Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilih punapa ingkang panjenenganipun ngendikaaken saestu ing akhir zaman menika dados kasunyatan. Lajengipun jamaah rahimani wa rahimatkumullah wonten ing hadis kala wonten kalimat ingkang naminipun asy'adah. Nggih. Wonten ing hadis kala wonten redaksi asy'adah. Redaksi hadis kala wau tumuju dateng tiang-tiang ingkang bahagia secara dohir inggih menika tiang sing duwe ciri luka bin luka. Luka bin luka, dia orang yang bodoh dari agama dan tidak pernah mau menerima nasihat, ning sawetara kecukupan kebahagiaannya materi ini tercukupi. Secara umum orang itu orang kaya, tur iso duwe kekuasaan. Nah, maka secara umum orang itu bisa dikatakan apa? Asy'adah, orang yang sukses secara dohir. Namun hakikatnya orang sebenarnya kayak gitu
kados mekaten kala wau kosok wangsulipun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kondisi kaum muslimin kahananipun tiang-tiang Islam nggih ing sakmenika panci nguwataken tandha wontenipun tandha kekalih menika saderengipun bilih tandha-tandha ingkang wonten dipun sebataken Nabi menika pinangka bukti bilih piyambakipun menika leres dados utusanipun Allah. Saperangan kathah pangandikanipun Nabi menika sampun dados kasunyatan. Wong ternyata ya memang betul ada orang yang baik secara agama, akhlaknya bagus, tetapi dalam masalah kepercayaan memimpin masyarakat itu dipandang sebelah mata, bahkan dianggap barang sing ora payu karena apa? Yang menjadi kompetitor pesaingi sing mergo duwe harta duwe bondo. Itu sebuah pertanda di akhir zaman. Lajengipun jamaah rahimani wa rahimatkumullah nggih. Ngance tondo salajengipun sak sampunipun tiyang ingkang beruntung ingkang diarani keluarganipun Luka bin Luka, jauh dari agama, akhlaknya tidak bagus, tetapi dia orang kaya, sawetawe sementara dipercaya banyak orang untuk menjadi pemimpin. Lajengipun tanda akhir zaman berikutnya, tiyang kala wau ngagungaken dateng sak liyanipun sak sanesipun kitabullah. Di akhir zaman besok akan muncul wonten manusia ingkang langkung mengunggul-unggulkan sak sanesipun kitabipun Allah. Tulisan-tulisan ingkang dipun damel menungso, terkadang tulisan sing niku secara hukum ora iso dipertanggungjawabkan. Wonten ing mriki Rasulullah paring pangandikan wa tutsla fil qaumi al musna'u qultu wa mal musna'u qala ma kutiba siwa kitaballah wa tutsla fil qaumi lan diwacaake marang sawijining kaum sing diarani al musnah. Lajeng perawi hadis kala wau nyuwun pirsa dhateng Rasulillah. Kultu wa mal musnah, napa ingkang dipun wastani al musnah menika ya Rasulullah? Qala Rasulullah ngendika ma kutiba siwa kitaballah. Ma yaiku apa wae kutiba sing diarani dhewe kutiba dadi tulisan siwa kitaballah sakliyane kitabe Allah. Karya tulis sing niku sak sanesipun kitabipun Allah Subhanahu wa taala. Keteges napa? Tiyang mangke di akhir zaman ada manusia lebih mengeluhkan tulisan manusia dibandingkan kitabipun Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an. Nanti akan muncul nanti di akhir zaman orang-orang niku berpedoman hidupnya bukan kepada Quran, bukan kepada sunnah, tapi pada tulisan-tulisan manusia yang tidak bisa dipertanggungjawabkan. Ya. Yang sering masih wonten tengah masyarakat itu selalu saja kalau di tahun-tahun politik nurut jangkane sinten Joyoboyo sing ditulis kitab Joyoboyo besok sing dadi presiden ki nata negara. Itu selalu dipedoman dan sering diungkap di masyarakat. Apakah itu bisa dipertanggungjawabkan? Dan sampai sekarang apakah benar
Nyun sewu di ceratan kitab tulisan Joyoboyo itu benar-benar diakui kebenarannya. Nah, sementara masyarakat umum menganggap itu adalah sesuatu yang benar dan sudah menjadi jaminan. Wallahu ta'ala alam bisawab. Di samping niku nanti di akhir zaman badhe berkembang karya-karya tulis ingkang dipun damel dening para pemuka-pemuka, tokoh-tokoh sing ingkang karya tulis menika sawetawis disanjung-sanjung, dielulukan di tengah masyarakat, dimuliakan melebihi bagaimana manusia niku memuliakan Al-Qur'an. Pertanda yang jelas wonten hadis menika bilih wiwit zaman rumiyin sampun wonten lelampahan ngantos sak menika inggih menika nalikanipun wontenipun sekelompok tiyang ingkang piyambakipun menika nggawe karya-karya tulis ingkang sanget-sanget dipun agungaken malah ngungkuli kados pundi anggenipun tiyang Islam menika ngagungaken Al-Qur'an. Nanti akan muncul nanti di akhir zaman orang itu untuk masalah-masalah kehidupannya bukan kembali kepada Quran dan Sunnah, sing dibukai malah kitab-kitab primbon, kitab-kitab sing tidak jelas sumbernya itu besok di akhir zaman akan kembali muncul. Kayak mbiyen sadurunge Islam niku dikenal di tengah masyarakat. Ini yang menjadi napa keteranganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing saengga tiyang kala wau rumangsa mulya ketika memahami tulisan-tulisan karya-karya saksanesipun Al-Qur'an lan sawetawis dipercaya diakui di tengah masyarakat. Ada sekelompok manusia ngoten niku. Ugi malih jamaah rahimakumullah, nggih. Sesambetan kalian bab menika sawetawis saking tiang-tiang sufi, orang-orang yang piyambakipun ora patiya nggatekke dunia ing saengga dalam masalah berpakaian saja wis lusuh dan lain sebagainya seakan-akan dunia niku mboten enten manfaatipun nggih. Piyambakipun damel setunggalipun tulisan-tulisan teks-teks sing ingkang dipun anggep niku karomahipun para wali-wali Allah. Bahkan dengan bahasa mereka adalah wali kutub, ya, wali majedub dan lain sebagainya. Nanti wong jenenge wali kutub, wali majedub kok ora tahu salat, ora kelamben. Bahkan maaf saja dia berpakaian nutup aurat saja tidak sempurna, kok itu dianggap orang yang dipercaya. Itu kan yo ironis toh. Lebih mulia mana mereka dibanding Nabi? Nabi saja kehidupannya begitu luar biasa, sangat indah. Sementara yang kayak gitu sangat diuluk-ulukan. Ini yang terjadi. Yang niki muncul dari orang-orang sufi. Sebenarnya mereka adalah tiang-tiang ingkang sebenarnya tebih saking pituduhipun Allah Subhanahu wa taala. Dan sekarang ini di akhir zaman mulai muncul orang-orang yang aneh-aneh. Nggih. Wis maaf-maaf saja ngomong ora jelas. Cara kehidupannya kotor kayak gitu malah sangat dihormati, dianggap sebagai walinya Allah. Apakah wali Allah semacam itu? Mestinya kan mboten. Nggih. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Demikian pula jamaah rahimani wa rahimatkumullah, okay. Nopo yang terjadi di kalangan tiang-tiang Syiah, tiang-tiang Rafidhah, dan tiang Rafidhah niku bukan Islam. Syiah bukan Islam. Syiah itu sudah agama sendiri. Kalau dia mengaku Islam tidak akan bisa diterima. Karena apa? Penyimpangannya begitu sangat luar biasa. Ngantos-ngantos di kalangan kaum Syiah ini. Saking keblingernya mereka. Menganggap bahwa Ali bin Abi Thalib adalah Tuhan. Oke. Ini kan sudah terlalu amat sangat sesatnya
mereka. Dan pemikiranipun tiang-tiang Syiah, tiang-tiang Rafidhah niki banyak mengkontaminasi, mempengaruhi pemikiranipun, pemahamanipun umat Islam di luar agama Syiah, ya, umat Islam. Lajengipun jamaah rahimakumullah, masih di bab ini yang kesekian kalinya, tanda akhir zaman inggih menika tiyang menika bermegah-megahan dalam membangun masjid. Saat ini panjenengan pirsani yang masjid dibangun beberapa tahun terakhir ini karo bangunan-bangunan masjid sing metu isik panjenengan pirsani. Bagaimana keadaannya? Sangat jauh berbeda. Sangat indah, sangat bagus. Bahkan masjid itu sebenarnya masih layak, masih nyaman untuk ibadah saja. Kesusu direnovasi, alasannya ini dan itu, yang sebenarnya itu tidak begitu penting indahnya bangunan dibanding kemakmurannya. Nah, ternyata wallahu taala alam bisawab dalam hadis niki sampun dipun terangaken saking Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu bahwa bermegah-megahan membangun masjid niku bagian tanda akhir zaman. Min asrati syaati ayana bahan nasu bil masajid. Min asrati syaati, min sangka ing antane asrati saat tanda-tandane dina kiamat, ayata bahan nasu fil masjid, yaiku wong iku mau menungso padha seneng megah-megahan api-apian ing dalem bangun masjid. Jamaah rahimakumullah, lah bermegah-megah yang dimaksud kados pundi miturut hadis menika? Bermegah-megahan ing mriki dalam bentuk masalah penampilan. Masjid itu harus indah bangunannya dengan nopo? Arsitektur yang indah sehingga masjid itu orang melihat saja seneng, kan begitu. Padahal kalau kita lihat sejarah awal, bukannya kita menolak pembangunan ndak. Rasulullah waktu pertama kali membangun masjid Kuba pada peristiwa hijrah, pokoknya memang dikei dinding dur diyupi-yupi lepah kurma gitu aja. Atau paling enggak masjid yang seindah ini, sebagus ini sudah sangat nyaman untuk beribadah, untuk thalabul ilmi, untuk kegiatan umat. Namun bisa jadi masjid seindah ini nanti setelah generasi bapak-bapak ini sampun boten wonten, nanti akan muncul usulan Masjid Baitur Ridho kudu direnovasi, diperbagus lagi. Bangunannya paling ora mendekati masjid A, gitu kan. Idealnya kayak gitu. Perkara biaya engko digoleki. Kita optimis, bangun masjid ini mesti dadi, ora enek, bangun masjid ora dadi. Iya. Kita yakin, Pak. Ora enek wong bangun masjid ora dadi. Mbok 5 tahun, 10 tahun tetap dadi. Ora enek masjid ora ditutup nih, nggih. Nenek bangun gedung oke ra dadine. Pemborongnya melayu kabur enek, ning ora enek. Masjid kok ora ditutup nih dimanapun. Nggih. Ora ketang petang tahun 5 tahun, karena apa? Kalau kita lihat yang masjid-masjid lama dibangun itu ya bangunannya ya begitu kayak gitu ya. Sehingga jamaah rahimani wa rahimakumullah, ternyata bermegahan-megahan di masjid ini, kalau kita mau lihat, kita ambil saja 2 masjid besar kaum muslimin, bahwa 2 masjid mulia, 1 Masjidil Haram, 2 Masjid Nabawi. Ada beberapa catatan nih Bapak yang dirahmati Allah. Masjid Nabawi niku pada awalnya dibangun Nabi, ya enggak begitu. Pokoknya hanya untuk waktu itu cukup untuk beribadah, karena Masjid Nabawi waktu itu di samping Masjid Nabawi tidak jauh dari situ ada masjid-masjid yang lain. Kalau Bapak Ibu hadir ziarah ke Madinah, ke Masjid Nabawi kan nanti begitu sebelah selatan ke arah sana nggih, kidul kulon nggih. Itu nanti Bapak Ibu akan ketemu masjidnya Abu Bakar As-Siddiq, ketemu masjidnya Umar bin Khattab. Loh kok konon masjid Nabi sampai kayak gitu? Nah, karena bisa jadi waktu itu dengan pertimbangan karena situasi jalannya gelap bergunung-gunung,
Pertimbangannya gitu. Setelah perluasan begitu. Nah, ternyata jamaah rahimakumullah, perluasan daripada Masjid Nabawi sendiri ini juga kaum muslimin terkena bagaimana bermegah-megahan masjid. Kita lihat nggih. Zamannya Umar bin Khattab sudah ada upaya renovasi, perbaikan. Tahun 17 Hijriah. Diperlajengakan di masa Umar. Di masa Umar perubahannya juga belum signifikan. Bangunan masih sederhana, tapi sudah nyaman. Masuk di renovasi yang ketiga di zamannya Khalifah Umayyah Al-Walid ibnu Abdul Malik, nggih, niku perluasan Masjid Nabawi berlangsung 3 tahun. Loh, bangun masjid nganti 3 tahun. Nah, ternyata setelah 3 tahun, tahun 711 masuk lagi di era sudah modern, di masa Raja Abdul Aziz Al Saud tahun 1951, nggih. Area Masjid Nabawi ini kuming awalnya 4.800 meter, nggih. Diperluas dari 4.800 meter dan mampu menampung jamaah waktu niku 30.000 wong. Itu kan sudah luar biasa. Tetapi jamaah rahimakumullah, nanti di zamannya Raja Fahd bin Abdul Aziz Al Saud tahun 8 gangsal perluasan melih, nggih. Perluasan melih dadi 40.000 meter, mampung jamaah 700.000. Dan ini bangunannya akan semakin lebih indah. Terus perluasan melih tahun 2012 waktu Raja Abdullah bin Abdul Aziz Al Saud seko napa niku 400.000 meter persegi niki diperluas sampai menampung 1,6 juta jamaah. Setelah dihitung jamaah rahimakumullah, Masjid Nabawi kan dilapisi emas, pintunya, bagian-bagiannya menghabiskan emas 70 ton lebih. Emas tuh Pak. Untuk melapisi masjid itu yang kuning-kuning itu emas asli, emas 24 karat menghabiskan 70 ton lebih. Emas loh nih. Sebenarnya maaf saja kalau kita kembali kepada pangandikanipun Nabi, emas itu untuk apa kok sampai dilapiskan di masjid? Kalau nggak ada tujuannya untuk bermegah-megahan. Jadi ternyata memperindah masjid itu 2 masjid kaum muslimin sudah terkena. Dan padahal yang melakukan ini adalah sebenarnya adalah orang-orang yang kita yakin ngerti hadis tentang ini, bagaimana tanda akhir zaman memperindah masjid, tetapi mereka tetap lakukan, kenyataan begitu. Jadi kalau Bapak Ibu hadir di sana kan mirsani kuning itu bukan kuning ngarani hanya sekedar warna kuning biasa, tapi itu kuning-kuning bener-bener kuning emas. Karena di pintunya sendiri Masjid Nabawi itu ada 42 pintu toh nggih. Nah, itu semua kan dilapis emas. Tretesi emas sampai entek semono 70 ton lebih. Dibayangke 70 ton itu dadekke duit pirang triliun. Wis mungkin wong sak gadingan wis didumke per kakak wis 5 tahun rasa kerja. Wis mangan itu mungkin ya cukup. Karena ya inilah jamaah kaum muslimin rahimakumullah, sebuah kenyataan bahwa umat Islam sendiri ya memang semacam itu, nggih. Kita lajengaken kemudian Masjidil Haram, nggih. Masjidil Haram juga ada perbaikan mulai zamannya Umar bin Khattab, Abu Bakar As-Siddiq. Niku baru nanti di zamannya Abu Bakar itu basu siji utara kareh timur lor ada perluasan sedikit etanono menara. Zaman Abbasiyah tahun 783 niku sudah ada perubahan lagi karena di sana sudah diperluas menjadi 12.500 meter persegi, okay. Sampai akhirnya dari Bani Abbasiyah lama sekali nggak ada renovasi, baru muncul lagi di zaman pemerintahan Abu Ja'far Al-Mansur. Niku sebelah utara dari Masjidil Haram dan dibangun menara. Sampai akhirnya pun di masa
apa niku Abbasiyah, terjadi perluasan sampai Utsmaniyah 1570, waktu itu sampai perluasan menjadi 28.000, sampai akhirnya datang Raja Fat tahun 19 tahun 1808 niku perluasanipun sudah 3.356.000 meter persegi pun mampu menampung jamaah 1,5 juta. Niku tahun 1808. Tahun 2005 niku terjadi perluasan lagi, nggih. Sehingga kemampuan daya tampungnya Masjidil Haram niku sak jam mau iso nampung wong 50.000, sakniki 1 jam minimal 130.000 jamaah dalam 1 jam. Sampai akhirnya tahun 2015 di zamannya Raja Salman bin Abdul Aziz, targetnya dalam 1 jam niku minimal Masjidil Haram menampung 2 juta jamaah. Dan sampai sekarang proses perluasan itu berlangsung. Ya karena memang ini kebutuhan kaum muslimin. Tapi di balik itu tetap enggak sekedar diperluas, tapi bangunannya memang betul-betul dibuat sangat indah. Inilah jamaah rahimakumullah, keterangan untuk menambahkan tentang bermegah-megahan manusia di akhir zaman membangun masjid ini. Nah, di dalam keterangan niki bermegah-megahan wonten hadis menika nggih, dari sisi tampilan, sehingga orang itu akan merasa bangga nek duwe masjid sing megah, masjid yang indah nggih. Namun terkadang di balik rasa bangga itu terlena bagaimana memakmurkan. Padahal yang paling berat setelah membangun masjid niku memakmurkan. Maka pernah kita ada kegiatan peresmian masjid di wilayah Wonogiri itu yang kita minta ngisi itu Ustadz yang dari mana, dari Palur itu ngomong gini sama panitia. Iki wong masyarakat kini bangun masjid semin iki ndek men wis do survei apa urung? Artinya arep bangun masjid do gelem salat nang masjid ora. Nek ora ndek men bangun masjid iki 3 ping 3 wae. Dadi wong sing siap mlebu nang masjid iki sing digaweke nggon, rasa ombo-ombo semin iki. Iki panitia do siap makmurke ora? Nggih, Pak. Dadi masjidnya memang hampir 1,5 kali ini. Padahal awalnya nama musola cilik ini kok. Nah itu tanah desa, terus golek dana iso ada ditakoni, kowe do siap ora makmur? Nek kowe rasa makmur ke masjid iki dadi makmur, percuma jenengan rekoso berjuang golek ragat. Nek masjidnya menang megah, menang indah ning ora ana kemakmuran. Sampai begitu beliau tandaskan. Karena apa? Bukan di sisi megahnya bangunan, tapi bagaimana masjid itu makmur dalam rangka ibadah dan ketaatan datang Allah Subhanallah, itu yang terpenting. Maka bagaimana menjadi seorang pengurus masjid itu memang satu kemuliaan yang luar biasa. Namun akan lebih baik lagi bagaimana masjid ini benar-benar menjadi sentra kegiatan umat. Nek kula maca nggen MMT ngarepan niku luar biasa. Nek itu jalan semuanya kan masjid ini hampir-hampir tidak pernah sepi dari kegiatan umat dan masyarakat. Jamaah rahimakumullah, wontenipun pertanda orang-orang bermegahan ini di kalangan umat Islam memang setelah dimulai beberapa abad yang silam, sehingga nggih wonten keteranganipun Ibnu Ruslan paring keterangan saking hadis menika pinangka bukti jelas kemukjizatanipun Rasulillah bilih bab makaten kala tebih saderengipun sampun dipun ngendikaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pilih tiang-tiang akhir zaman niku merasa senang, merasa bangga menawi saged mbangun masjid ingkang megah ageng kados dene kebanggaanipun seorang raja pembesar mulai dari dan itu ternyata merambah di wilayah Jazirah Arab, saking Kairo, Damaskus sampai Baitul Maqdis, orang-orang pun bergemar dalam rangka nopo membangun masjid
yang megah. Niku jamaah rahimakumullah, sudah cukup Ustaz nggih. Untuk kajian sore hari ini dados manusia akhir zaman berbangga dengan masjid yang indah itu sudah diprediksi Nabi, dan ternyata di akhir zaman orang sekarang lek bangun masjid bangun keri kok ora apik ngungkuli sing isik, kuwi jarene apa? Bukan termasuk orang yang berhasil katanya. Teko keri kudu luwih apik, slogan mereka begitu. Tapi bagaimana dibalik keindahan itu kemakmuran yang luar biasa. Itu insyaallah lebih barokah. Wallahu taala alam bisawab. Insyaallah kita lajengaken kajian wonten wulan salajengipun menawi Allah Subhanahu wa taala tasih paring kesempatan dhateng kula lan panjenengan saged pinanggih malih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.